mereka, tindak mereka. Wah, wes. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Duh, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jare mau sore, Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ono apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa we? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Saja enak tenan udute. Lenggah? Iya. Do tak perintah do manut ya. Dan dilakon bengi iki. Blok gegeku gegeku gesak tulita. Lit lit lit. Mel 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 mel. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mratlaku kek ana ing pedukuhan Karang Kadempel. Ah, Ndara Gatutkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet kaku. Aku ngaturake basa aku katuru Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Ah, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwana Yantaka kaya ora kurang prayoga kreptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandheng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedukuhan kula. Ning gandheng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kae wis ora kurang apa wae malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing pendhawa padukuhan Karang Kadempel papan lengganing iki Eli Semar Putranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama ngestaken dawuh Pak Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa reng pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ndara Gatutkaca kula ngaturaken sembah pangapunten bekti kula kunjuk. Yo nula garing tak tampa pangestuku tampan ana niki sangat anggen kawin gatosaken jimat paripe. Ndara Gatut anu Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya nula garing tak tumpuk pangestuku tampan ngono ya nula garing. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Putranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Don Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Meniki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus wis ora kurang prayoga wretaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula parang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula cancang bocah wene kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocah kene dumawae Kijang Rumeketing Werdasa wae kuwi dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih, Den. Yo. Ndara Gatutkaca? Yo, Bagong. Kula tampi, Kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Yo, Bagong pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat parepe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Yo, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi? Engko jimat paripun dipun sekecangan lenggah menen. Ora cetha njuran. Ya Gong wis ora kurang kepenak prapaku. Matur sembah sungun. Enuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel.
Napa pancen diutus bendoro kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa? Pamirawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan apa sing pun kula tindake? Kula tak nyadung dawuh. Nyadung dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gathotkaca, Ratarja. Iki ngene, Kek. Prabaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dening Kakang Antarja. Kuwi gatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Dek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae. Ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan pepundhen Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garwaca kuwi taotate nampa pangudhangmu. Taotate mbok mong. Aku ya taotate mbok mong. Kakang Antarja ya taotate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja ora cawe-cawe, duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwe-luwe marang kakekne Semar Badranaya. Hanjra hinggang dusita rum siring samirana mri blegegeku gegsak dulita ati kula kok malah keloro-loro lho Den. Mboten nyono babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daebo jagat niki le tentrem, daebo jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip, supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebul isih enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula keloro-loro. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabecikane kakekne Semar. Kula kek daturi paring dawuh
kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan iki mawon sampeyan pun preso. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samuka wis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mengujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane mingat lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwono Yantaka piye? Yo, kersane Siwono Yantaka piye? Mangger riyin. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika. Gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun. Mboten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane ketunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik anut benang dateng pernataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan. Nadyan beda-beda panembah, beda-beda warna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi yen ten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niatke kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen manjen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen panjen kersaning Siwono Yantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwono Yantaka ndak aturi paring dawuh, butuhke probio piyo pira. Mengko saka jangkar bumi mung bakal nyukupi. Mengko saka pringgondane kang bakal nyukupi probiane. Mengko saka ngrandu gumpule kang bakal nyukupi prabiane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun. Gila wong iki nek lelabuhane akeh, akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho Tru, conto bapak kuwi. Wong iki nek lelabuhane kaya bapak kuwi, oh akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contonen gah. Kaya mesti bedani dhewe lho. Ngene lho. Ah piye? Bapak iki anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Hah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Ma aku duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Nang ora arep tiru-tiru bapak, wong iki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Eh aja tok rungokke Bagong wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku iki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandake Semar ki sanggiwange semaya, dewange Jawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ken biyen kok mingkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya jelas
wah bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo dunya mboten. Mergo niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula, mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom. Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwono Yantoko. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Monggo gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teko, ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng bantu karo Semar kula ngaturke panuwun ing tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Sigra-sigra yen premana kanca sigra nglaki nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya ong. Kurdo kuro reka kiri kiri runang gono magawiyo gelari rawang wang ong. Demat jaling paduan karang kadempel nalika semanten iki ora Semar Badrana wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning paduan ing karang kadempel samyalok yen to ana Nalindra ingkang rawuh wonten maduan paduan karang kadempel datan tanolian kejawi amuk nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nganti ngrayi panengah Pandhawa den Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak ora Semar Badranaya mawon mbahing para kawula kanca piyak-piyak nata Darawati kepareng rawuh kanca piyak bani dalan bani dalan bani dalan. Hawi to den jeng den jengan kaget kula den. Ah. Para kawula sami alok menawi wonten Nalindra ingkang kedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Darawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih den. Yo yo, Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pengestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Dara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Dara Setyaki bekti kula. Iya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pengestu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeng dayan ana ing kasantosan. Ah, lah kok mboten nyono-nyono. Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Dara Kresna bekti kula konjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Dara Janaka bekti kula nggih den. Yo yo nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Dara Setyaki bekti kula konjuk. Yo nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Darawati bekti kula nggih den. Ponokawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana.
kula pun dienggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Sinuwun dana wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong dak tampa pengestuku tanpa nono tiba sepadha-padha. Ora basa iki to. Anu apa kula pun dienggo jimat paripe lali aku. Dara Janaka bekti kula konjo. Iya ya Bagong dak tampa pengestuku tanpa nono. Kula pun dienggo jimat Dara Setyaki bekti kula konjo. Iya Bagong dak tampa pengestuku tanpa nono. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apa nih? Suarane Dara Janaka karo Dara Setyaki. Nek Dara Janaka iki loro, iya Bagong dak tampa pengestuku tanpa nono. Nek Dara Setyaki iki gedhe ning cantas. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten napa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantangka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen wektu dina samangka Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semana ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, ndak titi priksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangker yen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar? Yenadan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasan ing para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal ento dadi runti ing penggaling Sanghyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Durawati dawuh kawan nata ing Durawati supaya ngelekake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembali dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Murid e rung teko kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembali karo panguwasane mergo Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ling aplip ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan riki kula kandhanane kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Darawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar mergo kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan terus tutusan kali sinuwun Darawati terus karepe pripun karepe guru pripun aku nopo pengendikane Hyang Pikulan Bathara Guru dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan nek kula ken murungke kula ora iso kula ora gelem murungke mbangun kayangan mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan, uripe
yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap Sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manik Maya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene mergo Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Ngelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamriyen napa? Sampeyan iku bendoro kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Pasanganmu Bathara wayah pura jagat. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha, tresnamu karo Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kawan nata ing Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalan nata ing Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono ku tak tentokake yen to Semar Badrana wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Apa iki, Gong? Arep jengklet kesangkut. Lah kok ndadak kesangkut? Kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Kepri gelaku sudo iki? Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku wae, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki mbangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki mbangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isik ngrekoso. Heh ta, Pak. Panen dhele. Bali panen dhele tukoke cagak siji, nggo panggo mbangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepuntangan budiro Semar? Heh ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku mengar bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak limbangun kayangan.
Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora kaya omonge ra jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren gone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mah, lak bantu mah. Kok aku ini naruh bapak sayang, bapak aku tresno naruh bapak. Nganti aku dadi letkol kayak gini, nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh, aku ngetoknya banci jenengnya Sukini ya, terus rapopo. Rumang sana, padak kayak udah. Sopo sing ngagro-agro bapak, aku sing ora terima, aku sing ora terima pokoknya. Nek sinuwun ndara mati ajeng kepareng. Bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata ndara ati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak diku kabecikane negara Ngamarta. Ora diku kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Neng bapak goleke anu dibantu reng goleke anu. Kuwi kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anakku kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya mung manungsa ketemu peri. Awak iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP ki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat. Mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basan ana wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lha yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Ngene ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena watari iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange, ora tanange ora. Aku arep mati terus. Ora wong Bagong ngapusi kok ora. Lah enggak ngono.
kuandane bagong legane atiku. Dewi panung semaning jajalanat kowe wani gendak sikoro kowe wani nyuworo elek karukan jengkok Prabun Durwati kowe nyawang ora aku sopo lho iki piye ta iki sone iki nek dapukane rapal takon sutradarane kok takon aku sopo lah kowe iki sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sopo Senopati Durwati sopo sing wani karo koko Prabun Durwati tandingis Setyaki yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki Senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ha jelas wedi aku. Lha iki jelas wae, jelas wani aku ora ana wedine bagonge ora ati ora sapa-sapa. Yen ngono wani karo Setyaki sing tak wedani apamu? Metu jopo. Piye? Metu jopo. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cremongan cangkeme. Aku kan metu jopo. Agelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu jopo metu jopo. Ayo legandang tenan metu jopo. Tutup sirah dan kaki. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututono Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sopo jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki ki Mbah Koko. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Wes ora iso, kok nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mereka, mereka, tindak mereka. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Yo arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jare mau sore. Kakang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa wis? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndara Garkaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah. Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong ini bentuk iki. Klarune jupuk e. Piye ning apa, Gong?
niki wae sinuwun Darawati rawuh. Oh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manikmaya. Saka Kahyangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa mriki ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kok nanjeke arep Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep sinuwun Darawati ajre kalen Sin Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Ngono kok bangun kayangan lu. Sampane kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake teratap sing mak teratap kula nesu maju mengarep. Terus sinuwun Darawati tak tantang. Lho kowe nantang karo sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok Semar arep dikaco. Terus iki sinuwun Darawati nanti metu jopo? Siwon Darawati metune jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah, tutuk ndase bagus. Obah no dudun ngono. Brengos kok dudun. Ha. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu jopo. Oke, tak. Apa tak turuti karmu. Blajat metu jopo kabeh. Dados kowe nyeluk aku. Sampeyan wamuni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar bantu kekuatan. Ha iki pacobane sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mil, omong-omong mil. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to men. Dudu kae rawane ngono iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tru-tru gareng po. Wis. Aja disinggol gareng kok gak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisru nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem set metu jaba. Wis go ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Masa aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Ha terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah kan tentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong sing omong cangkemmu. Wong cangkemmu ombone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing bedo.
cek bakali ketitik, sing ngolo bakali ketoro. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketoro. Sampeyan nek belani karo tu mindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndoro. Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo mong wisang geni moyo Wisnu Pratinto oh gongnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Darawati. Lah, mula aja nganti dikira Kanta Sena karo kakangku Garukaca kingku melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungutku iki. Ki nek diperes metu banyune bisa nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Yo. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Yo. Nek nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tandi ngono sik. Ngono nek kowe kalah mlayu ning aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Garukaca nggih nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runangguna magawe ogelari rawang wang ngong Bagong non malah ucul kelambi nyandang nganggu katok abang iki sandangane wong gelut sandangane wong gelut piye kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki sing tak wedeni apamu mas wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah maju ya klebus mundur ya klebus luwih becik ndodok dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi ora iman karo nyawamu. Tak iman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu.
Kowe mbantu sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono go sampean senopati ning Darawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong, sampean mesti ora trimo. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trimo. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene diboksake. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kok tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sira kok meng dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Dene margane patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Sino. Oh, Mak Cilik. Angger karo boco. Iye, Paman. Angger Antarjo. Iye, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Jadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki lho wadi obalaku. Samapta ing gati sawega ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Liden? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa lek? Kala gak wonten mriku, Gong minggir sik. Nggih. Sampur nak ki mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Panjen aku nang kene. Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek mbantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku, ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis, ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku, nek Siwon Darawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal juga lagi Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ayo ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok blendas-blendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja mau Bagong pecah sirahmu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Iye,
panjen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing ape-ape ya gelem. Udar. Kene ya pucet. Kowe minggat to sik, ora usah kok cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece, ayo lunga. Nggih, teng mriki mawon ning aja omong. Lho, kok manusa kok entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh, nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samato, Kakang Antarja ya samato. Tur meneh aku tak nyuwun pirsa karo mak cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati njugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat Raja Negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara Hanjayeng Bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Majelis Setyaki bener apa salah? Mongko niate kakekne Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Tanda senawi saguh dadi betengi kakekne Semar. Nek pancen Majelis Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu ngaran Ndugumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Majelis Setyaki. Nyuwun pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggi Rantasena menapa dipun lampai dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling, tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki? Ngejak damai. Yo Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, tuwa kae sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena. Ndara Antasena su sampeyan jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe wae bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan ha iki mlebu anggota mbangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garukaca, ya Ndara Garukaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro?
mana cahaya kelasnya paling sidik telu seket yo aku tadi siji nyolak bayar kenceng nah tetep saiki tadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel yo Bagong boleh bergabung balik ke apa tau balik ke orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu bapakmu ke orang duwe niat kaya ngono kok malah digunakan karo anak-anak sing tumindake sing ora apik ayo balik ke alah alah mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to Den mbok yo ora masalah ora ora ono sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan kene bali oh meng mampir tok nek no aku dijaluki aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu nggih nyon ngapunten ha terus niki sapa sing ajeng methuke Sinuwun Darawati cobi Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula ora iso ngrangket kula kula sing ngunak-unak iki Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati Bagong nun Koko Prabu aku sing methuke Koko Prabu nadu harap karo aku ora bakal mentolo karo aku nah ngono ki tegese mbelani tenan nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati wis ben tak lakonane nek dipecatne dadi senopati aku melu Kakang Semar waduh nyuda jatahku iki anggota anyar nyuda jatah cilaka iki wis wis ngrekoso wis ora usah cerewet diwangi meneh kok tak petuke kok ora Pundurwati ning kaya melu nggih ngestake dawuh ayo petuke bago monggo ngono. Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kok mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Ya mampunten mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Betara Yama dipati ra. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untuk kulina. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Nang ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula mula Ndara Sencaki pun mboten manut kali Ratu Ndarawati ning manut karo Bagong lho apa ngono Setyaki nyuwun pamunten kok Prabu lah apa Setyadi bakal lirwa karo kewajibanmu nang Senopati Ndarawati sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun para kawan Bagong Setyaki wonten dawuh Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke, nek ora diundurke ndak gawe kisro gegayane Bapak Semar. Iki wis tak kendhau. Lagi. Wah, wah.
piye? Aku ki ratu gustimu kok tak junjung sampe nae dhewe. Gondul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut dalan sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Badung Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu Mandra Prabu Baladewa dawuh sinten saking. Undurna Nyai Kresna. Mriki ngestaken dawuh welahe dantenan iki. Iki lakon apa lha kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribakso kula ingkang kunduraken. Weh lah dal sarpe. Oh, jagat Dewa Badara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Diketake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo la edan tenan. Truk. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Darawati jebol panjang sing ngetutke Bathara Guru ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pijawa nggawa stop map. Teko Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Hah, tangane papat. Heeh. Ah, kae kelo. Kelo mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Bathari Durga Agung. Wah, iki mesti setan godo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya. Kakangku opo? Kaya bingung penggalipun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan. Ora katon suwane kadangmu Yayi Panengah. Dimas, apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah? Ya kuwi si Arjuna. Menyang endi dene dina samengko ora katon suwan marang Brajeng Amarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine mbarep kakangku ora bakal pangling. Karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrap aku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene mbarep kakangku nimbali soane adi-adimu kabeh mula kake maring pangandikan aku redya midhangetake ngendikane mbarep kakangku Dimas Werkudara mbarep kakangku piye pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara. Niat langeneng kalangguan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum sorot ditahan badang asor lan pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga
Kiking dereng ngantos paripurna nata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma medhar sabda kelawaning ngengrayi ing Jodipati kedadak sawaning satra ing randha Gombala Bambang Antasena karya tingkang nang samya mulat dan jopo Pandhawa mbok kumulung mangusum yang ngambrengen kati karunaning gaswose dosang kondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ngamarto sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pak Di aku sowan tanpa tinimbalan wah caedan ini ngopo gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pak Di karo kyaine Jodipati iya tak tampa yo tak tampa angka loro sowanku ora saka ngrandu Gombala Pak Di nanging aku budhal saka Karang Kadempel midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe monggo bareng aku karo Kakang Garwaja Kakang Antarja sowan ning Karang Kadempel kakekne Semar prasaja yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu Kakang Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayuhane Kakang Semar mau luhur lan becik nanging dumadakan babak anglayoni jujur lan usuli ora kanyono-nyono ra wingsi Wandarawati diderekake Paman Madukara ingkang ora trima nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan jebul tinemune si Wandarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayuhaning kakekne Semar monggo sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta uripe para kawula imbane kaya urip ana ing kayiwangan nganti geger si Wandarawati sajake wis ora melu kawan kabejane kakekne Semar klebu Paman Janaka sajae kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning si Wandarawati Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar nggone momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane dina samengko Karang Kadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pak De Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karang Kadempel supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentrem ing Karang Kadempel Pak De jelamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nganti wani bakal juga lagi karo Pani Semar Badranaya bareng ana apa yai rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna ayo lak gendong budal ning Karang Kadempel
saka den mrayitna semuri resiko balik titiyoni gandayane Trisunya Purnama sasi matur nuwun nggih Den Darantasena ya kek tiba padha-padha sinuwun ngamarta gagang Semar pancen kepara nyata Darawerku Dara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih manik moyo kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe mergo sinuwun Darawati niku titis Wisnu Wisnu niku anake guru kasan sinuwun Darawati nilar dateng raos pangraosipun anggenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentawa badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal bangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada Asma bang wangaruna katine tane nganggo rapok sabdaning kukila ring kanigara sageter kene dunganing kung lir wuwu sing pini panca pusaka niajeng kula gawa mongso boromo Kyai Semar Darantasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah lha arep pisah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penake mbak gelem ora ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis derek ayo Kang yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe kae ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak ora rampung perkarane yo Kang yo sabar Kang, sabar Kang, sabar. Terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Wis guys, digacul iki ndak cekuk kalah kok iki ndak digang sumpi iki warane. Kang, matane Kang. Matane sapa? Matamu. Aku ngopo e? Sing tok gacul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diam ana. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Ora wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Oh. Wo!
Manikmaya wis nampa dawing Kakang Semar sarta wis kelenggono. Lan iso nampa wong kang digayaning Kakang Semar. Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Bah, mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dinggo saben dina ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbo kalian ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dateng panembah sejati manut dateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenengan bapa Tresno Rejo ugi pinaringana saras pinaringana Waluya Nirbaya Nirwikara Durga Mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah